Suasana sore sebelum buka puasa. Halo Cah, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik meneh karo aku Cah. Lah iki tak sepil Cah. Iki adalah suasana sebelum buka puasa Cah. Lah iki barengi lampu ki mati terus Cah. Lah kae ning tanggul ning Surgapura kae ono sing dandani listrik Cah. Hari ini ki nambah trafo Cah, tapi yo gak kena. Lah iki suasana kampungku Cah. Nak sore wong itu ndelok do penasaran biasa to Cah. Wonge mesti pengen roh dunia bekerja. Aku yang gumun listrik mati kok terus ben dino. Lah iki bapakku Cah karo mbahmu wetan omah. Lagi rembukan opo yo aku gak ngerti rembukan opo. Yo wis ngene iki nduk desa Cah akeh sing dos rawung. Yo akeh aktivitas. Pokoke urip ning desa iki nek iso yo nak iso Cah adem ayem tentrem apik karo tangga teparo Cah. Lah kae tak ngeting-ngetan jujuk-jujuk wis dadi Cah trafone wis nduk dhuwur. Wis diunekke meneh lampune listrik wis oke iso masak meneh. Lah telahke ana cah nom-nom ki malah tunggere dipring ki ape opo. Oh iya, kanggo tarling Cah, takbir keliling. Kowe ngerti to takbir keliling? Ya pokoke gawe-gawe ngono kae Cah, ben meriah. Engko nak malam takbir ge usum gak Cah? Yo do gawe-gawe terus diarak yo mubeng desa ngono kae karo takbir keliling Cah. Nah, wis gak ngerti aku apa gawe opo wis gak ngerti aku Cah. Pokoke engko bengi nak ono gawe-gawe yo awake dhewe metu Cah. Melu ngewangi nyisi pring kah, mbuh lapo kah, wis pokoke ngono. Lah iki suasana kampungku Cah, yo lumayan rame nak sore. Wong-wong do metu yo ngenteni adzan magrib karo jejagongan yo ora gosip lho Cah. Jejagongan karo ngenteni magrib ngono kae. Lah iki ono neh sing geret iki Rizky karo Arya, adik kakak iki padha lagi geret pring kanggo takbir keliling. Lah iki sing mlaku adalah Gus Mujib, wah artis Gang Pitu iki. Lah iki bapak golek lawa Cah, mergo mau listriknya mati kan dadi peteng wega masak. Barung lawoe tuku wae ben simpel. Lah iki kumpulan bapak-bapak Cah, mbahas listrik mati mau kok. Ono apa Gang Pitu kok rame ono truk katrol lah apalah wis ngono kae. Penasaran biasa bapak-bapak ngono kae. Lah iki aku pipitan ngulon desa iki ono perkumpulan cah nom Cah. Lah bapak-bapakmu nduk gang tengah iki cah nom-nom iki nduk gang kulon Cah. Lah iki balik meneh ning bapak-bapak Cah. Iki padha wae ngenteni buka. Ngenteni buka. Lanjut. Iki aku ngepit Cah ning gang 8. Marani kolak es teler deh. Es teler karo gorengan Cah. Yo wis ngene iki lah kehidupan iki tanduran Cah. Wis bar tandur ngono aku. Lah iki ketemu mau cah nom-nom sing ndok kulon desa. Oke Cah, terima kasih matur suwun wis nonton vlog sing ora jelas iki.